Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wassalim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La khawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Allahu aqrazakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal afidah la'allakum tashkurun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyuka anil ghullami satani mukafiatani wa anijariyatin satun. Sadaqallah wa sadaqallahu rasulul karim. Hadratal muhtaramin, sedaya para alim, para ulama, para kiai ingkang kula takdimi, kula takdimaken sahibul fadilah ingkang pinangka pangarsa tetuangganipun Kampung Kembang Sari, sedaya ingkang kepareng estreni hajat niat saenipun Bapak Suparman Ibu Giarni wonten ing wanci siang kalenggan punika, mugi saged ndayani dhateng kita sedaya selamat donya selamat akhirat, amin Allahumma amin. Pancen wong urip ki sing digoleki niku kurang munggah sithik, lek kurang munggah sithik, aja wedi-wedi jebol tak tukoke. Angger nggon campur sari penyanyi dipolke, nggon kiai dielek-elek. Bapak Ibu, lah ngene iki lho. Sing nunggu tipe telek enak. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, marambah makaping sowan bilih gesang kita ben tumata kados dene Al Faqih Abul Samardi ngendikano. Syarat mulya ki siji, nindakno petang perkara, ninggalke petang perkara. Niku ulama kita. Kamangka srana niki kudu dipun tindakaken nek pengen mulya. Merga bondo donya durung mesti mulyake wong urip, pangkat derajat urung mesti mulyake wong urip. Sing mulyake niki tataran siji, jejeke salate. Ngatekke jejeke salat. Niku srana. Mbok wong elek kaya ngapa to nek salate ana mulya. Sing nomor kalih, sregep nggone sedekah. Diadani sahibul hajat Bapak Suparman Ibu Giarni ngakikoh putra ingkang nomor 3 disembadani. Campur sari senggal langit mboten baen-baen, kabeh do rawuh tur yo ingone luar biasa. Nggih ngeten iki nggo putrane ingkang Rama gelem sedekah yatim piatu niku tataranipun pemahaman kiai mbiyen. Kaya Marno dhisik sing ngerjen iki ya akikah. Dibelahke kirik malah. Mula anake jegok. Niku sing nomor sedekah. Pripun carane? Mangkana lahu malun fal yasodaqah bimalihi. Ayo sing dibondo aja dadi wong udil, mergo lair ndek donya gak duwe apa-apa. Gusti Allah niku ngelingke wa Allahu aqrazakum mim butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal afidah la'allakum tashkurun.
Dan sungguh manusia lahir saka weteng ibu ora ngerti apa-apa. Ning Gusti Allah wicaksana seneng umate ben manggih kamulyan, dikeki kuping ben nggo ngrungokke pitutur sing luhur, dikeki mripat ben nonton kebesaring pangeran, dikeki ati la'allakum tashkurun ben iso bersyukur nek ngarsane pangeran. Dadi awake disa ngene iki ora mergo kekuatan kita, mergo ridane Gusti Allah. Aja oke. Bojoku mau nyanti golekno tas ana, Bu. Ngetak kenake bojoku ya. Dadi kaya tiyae kelemon. Nggih gur ngentut wae. Kelepe rusak masalahe. Sing nomor 3 sregep do maca Al-Qur'an nawiru buyutakum bisyolati wa qiraatil Qur'an. Omah ke ora perkara sing magrong-magrong, dinggone adem sak putrane, dianggone tentrem sak keluargane. Nek omah ki nggo pengajian sakniki jarang. Omah swara ngaji niki pun jarang. Lah niki lho, kemerosotan akidah, kemerosotan moral manusia. Bangsa kita ke depan 20 tahun akan jadi apa? Nek nggon omah-omah wis ora enek swara Quran, ora enek swara ngaji. Awake dhewe iki ngopo boleh, tapi Quran aja nganti ditinggalno. Kanca-kanca penyanyi niki jlitheng nek maca Quran, lele. Kaya wong padu wae. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kemen ora melu. Lah niki. Niki lho. Pun swara-swara niki saisane. Sing nomor sekawan tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Mula bener. Wong tua ki mulya mergo anak, sengsara nggih mergo anak. Niku tiyang sepuh. Mulyane wong tua ora mergo bandane, ora mergo pangkate, ini mergo anak-anake. Gambarane niku Werkudara ki mulya mergo anake dadi wong sentosa kabeh. Sentosa jiwane, sentosa pikire, kerohanine. Coba. Hebat. Mergo napa gelem tirakat. Gelem do prihatin. Wong tua ki napake anak. Nek cara bahasane agama riyadhah. Anak ki diriyadhah ora cukup mung dipun napa sembadani secara materi. Ya wong tua ya prihatin. Anakku sekolah tak prihatin, tak poso ben anakku dadi wong mulya. Kaya Bapak Parman Ibu Giar nih poso terus. Wis dipangan ora enak masalahe kok piye. Lah niki. Mula tak suwun kanthi banget monggo. Lah sing didohke nek pengen mulai sekawan. Napa sing didohke? Siji, tandang tanduk tingkah laku muno-muni sing ora enek gunane kuwi dohana. Sakniki modele wong ki do mbiji wong liya ning ora gelem metani awake dhewe. Niki pun model. Di mana-mana mboten namung mriyan, mboten namung Kembang Sari, seluruh dunia, Pak. Dadi wis akeh do nilai wong ning ora gelem nilai awake dhewe. Sing nomor kalih ditinggahno kiamat. Jenderal Sudirman itu hebat, Pak. Dengan gerilya Pak Sudirman itu saged ngreksa bumi sing kita lenggahi, jenenge bumi Indonesia. Berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang 1945 Pak Karno melu ngreksa anak putu ben ngrasakno. Nyataan pun dengan gerilya Pak Jenderal Sudirman saged ninggalke kenang-kenangan dateng anak putu jenenge Menara Putih. Padahal Jenderal Sudirman punya penyakit sing tidak akan sembuh jenenge paru-paru. Semua dokter dihadirkan kon nyembuhkan penyakitnya Pak Jenderal Sudirman gak mari. Saben pidato namung ditandu diangkat digotong nek pidato lantang. Kabeh wong ngrungokke padha terkesan pidato Jenderal Sudirman. Mergo napa? Ternyata Jenderal Sudirman prihatine gede, riyadhae kuat, jenenge amalan wudu. Lha Pak, kekuatan wudu hebat. Coba atase wong loro diwudoni ternyata pidato masih lantang, masih cerdas. Karena apa? Kekuatan wudu, jenis hukum fikih toharoh sesuci. Pak Jenderal Sudirman di mana tidak menangkal wudu. Muga-muga awake dhewe iso melok-melok katanya. Allahumma.
Sing nomor 3 adu domba rasan-rasan tumbak cucukan padha di dohono. Ternyata ini ngrusak wong bebrayan. Dadi nek iso ki ya pomo iki nyambut gawe iki ya ajar-ajar nek nggone sapa tanggapan karo ngene kanca kudu beda. Aja terus males semangat. Kaya kanca-kanca ki nek nggone bose. Nek nyawang Sekar Langit ki aja saiki, dulunya. Pak Parman niku nuwun sewu waktu pendirian prihatine ya kuat. Wis poso Senin Kemis nek Senin Nyenen nek Kemis ngemis niku Mas Parman. Betekne ben berdiri ben kanca-kanca iso melu rezekine iso kumanan. Niki niat dari Pak Parmanto dan Ibu Giarni. Ngono kuwi. Mula nek tanggapan ki ya pembalung-pembalung ki ya 80. Nek iki ya 40 separo pokoknya. Penyanyi iki ya 250 lah nek kene 120 separo. Kaya kula iki biasane kan 1.500.000 ya gur 750 iki kan. Lah kan separo ngono lho. Nah, delalae sayur terong. Pun niki mula kula saestu Pak. Karena Mas Parman dan Sekar Langit itu membopo teng kula. Mula kula nggawa anak, bojo, mara tuwa, adik, mas tak gawa kabeh. Lha kae, to ingoni urung. Ora mbok ingoni kok. Enten anggere sing ayu dhewe ya bojo. Karo iki adoh no ya. Sop. Lan iki. Wabrak apa? Muli wabrak apa? Lah iya. Sinom nyamat, Duk. Mbak sing sepuh sik yu. Sinom nyamat para kadang. Keramen Mbah Sutik. Kene iki larang debok to, Man. Debok entuke kalen ngene iki. Judek. Menane. Kapati ama. Oh, sedih. Mulakno ngene ya ngger ular-ulane kaya Kanjeng Nabi ana bab 3 perkara kang manungsa ora mangerteni. Apa mak? 1 tembung rejeki, nomor 2 jodoh, nomor 3 umur kuwi ora ngerteni. Mula entuk rejeki ditembungke la ing sakartum la azidannakum
wala ing kafartum inna adzabillah sadid, padha syukur nikmat peparinge pangeran. Jodoh ki ya ora ngerti, termasuk umur ki ya ora ngerti. Mulai Imam Ghazali paring dawuh tanda-tandane wong arep seda kuwi ana 6 perkara nggih. Wong arep ditimbali pangeran ki ana 6 perkara ki apa, Mak? Saka Imam Ghazali, sebab beliau adalah seorang sahabat sing dekat dengan kehidupan Rasulullah. Mula sing do ngati-ati. Siji, umur kang saya tuwa kuwi cedhak karo mati. Mula nenek wong umur 40 tahun kok ora nek tumindak amal sithik-sithik sing becik, aja sok seneng arep-arep swarga. Iki nggo pengeling-eling dhateng kita sedaya. Sing nomor 2, tenaga kang saya ringkih. Nah, tenagane wis ora didaya meneh. Dicik nom-noman ngangkati rondo kuat. Bareng wis tuwa, Maya Estianti teko ora nek gairah. Wis cedhak karo mati. Nomor 3, akeh uwan kang tukul ana ing sirah. Dadi rambut putih kang saya akeh ana sirah ki cedhak karo kematian. Pemene sing bledug wis genah wis ora mboten Pak Ju mboten. Lah niki nek cara hadisipun ngoten, mula sing do kebak pengati-ati. Dadi nek rambute putih wis saiki padha dilereni. Wis ora nyawang penyanyi, nyawang bojone dhewe. Haji Mali di semir. Ning nek jenenge nabi niku ya ora pangling. Dadi malaikat Israil ki mbok to semir sedina ping 7, wis wancine ya dicabut. Oh. Nek ijo ora lek nek ijo. Wedi ketae wong iki. Termasuk sering sakit-sakitan lara-laranen. Dadi sithik-sithik kena angin ngono tuh mak blek. Kena angin mak blek, jagung ngono wis muntah-muntah gomoh seandahane kuwi cedhak karo mati. Ngoten. Iki ngene iki kok hadise ngono kuwi. Mula nek Mas Joko demen lara iki perhatian Mas. Niku kan. Mula bener Mbah Sular niku dinadari sak wanci Joko mari tanggake sekar langit. Iya kowe gur nunut kok. Kaya gablek-gablek kok. Lah niki bar dadi buta lho, Dim. Sudane pangrungu kuwi cedhak karo kematian. Dadi kancane kobongane njaluk tulung, "Tolong, tolong." Mosok nggone Parman metu lontong, he genah. Termasuk kurange pandulu, dadi priksanane iki beda. Dadi iki telek dikira sambel, didulat-dulit. Lho kok kaya telek, ora kaya kuwi ya telek. Kuwi cedhak, kuwi gur kari sesuk, ngono kuwi. Ayo, Bu. Pancen nggih ana lakune. Ngelmu ki sing ampuh ora mergo apale, ning lakune ngamale. Terus awake dhewe dadi wong tuwa nek tembung akikah. Janjane nek cara Jawa niku pangleburan utawi
apa nuwun sewu nek cara wong Jawa ki ngruwat anake saka sengkala. Dadi akikah ki nek penggadian ditebus kanthi difragatke mendo ayya uqa anil ghullami satani mukafi atani wa ani jariyatin satun. Kanjeng Nabi sampun dawuh kalian para sahabat supaya padha ngakikoi nek anake lahir lanang dibelehke wedhus loro, nek anake lahir wadon cukup mendo setunggal. Terus seminggu utawa sak mampune nek cara hadis niku awake dhewe enek acara akikah dipotong rambut. Nah, lan kok rambuté bocah niku dicukur gundul. Sing motong nek saged tiyang sepuhipun piyambak. Artinya wong lanang berani berbuat wani tanggung jawab. Dadi kudune ora kok njiko Mbah Sular. Kudune Mbah Parman dhewe. Sing motong ki Mbah Parman dhewe. Dadi ning ya ora apa-apa Mbah Sular ki ya tukang cukur ya wis apik wae dadi. Tukang cukur rambut ngisor. Wow, rambutnya Tia. Lah niki. Mula tak suwun kali banget monggo iki penyanyi-penyanyi Sekar Langit iki pancen hebat. Meteng bareng. Iki aku ora urung iku sambatan terus iki. Ning ora apa-apa kula adani, Pak. Nek kanca menghendaki saya, aku ora njaluk apa-apa. Pengen untuk ceramah saya. Ki penyanyi wis yo meteng-meteng wis tak nadari. Nggone niken yo tak nadari. Arep tak ceramahi sampean. Nggone niken. Nek anake lanang. Nek wedok ora sudino aku ya. Nek lanang genah anakku wis genah kuwi ya. Bojoku enek kan bojoku. Lah niki. Ayo nduk mungkur saka pepunguan sak luwih dhisik. Ayo yang tak derekake. Kandhane Kang Bul Sekar Kadung nglawan kembang-kembange menara kang semu arum sinawara-yata-yatan kadi kusuma mangambar-ambar lerekuku sing dupa kanggo melun kelun lir sata memba bathara aja turu sore kaki ana dewa nganglan jagat nyangging bokor kencanane isine donga tetulak sandang lawan pangan yaiku bagian nipun wong melek sabar narima Wah. Dino yang angkatan nganggo kendang. Suramata rubuh. Sangreskan pengundang para kadang santolo. Niat klangening kalang wana gelar pandang muncar. Dino nerek kekonang soro-soro petan panjang.
Basular genti munio. Ayo Lek. Joko genti. Joko. Saranane Pak Mudin. Saranane oh tri ayo wong yen luhung betah lopo kurang guling eling salah jatmika loh dalange suarane apik hebat yen wacana kudu manis murih sengseming sasama wis meneng malah pasar aku murak-marik samaning manungsa sami elek apik nggo dhewe aja nyekulino nyambat malah remuk pasarane karo coro-coro kuwi kula waspadan kados anak kuling kula ngwadi nggih Abimanyu nun nggih wokapi kula ingkang sowan anak kula pringondani nggih wokapi kula ingkang sowan wonten pikados pundi nggih keparingipun anak-anak kula tumedak wonten Gunung Kendali Sada menika wokapi kula badhe nyun kali damar badhe wontenipun tumening Wahyu Purbalaras inggih yen mangoten monggo kula andhering kang rumeksa nggih Genti Joko sesuk aku ya instruksi oh eneng dalange kok wakil pangitkan enjing bidal gumuruh saking Gundali Sada ingkang Balakaswa Prabusananira Lara Surya dalira saka ing jwalane tiarsa medang jagat tok mungup paning sak pucak ing ukir berbabak tang sumirat soroting Surya nampek mega lan gunung kepiarsa swaranipun lerombake samudra
Udin. Elek apik iki kabeh bareng ya ora. Dadi ora kok dhewe-dhewe ngene iki sing marai iki lho marai iki. Ayo. Nah. Kowe iki ayo, Adri. Kaget risang kapirang murinangkul kinempit kempit doh sang retnaning bang ana yoki tukang walang ati yoki tukang nos ing tas yoki tukang kudu garing Cek. Nek tamu agung kok. Mula Imam Ghazali meling teng awake dhewe kon kebak pengati-ati. Dadi Kanjeng Nabi pernah ngeten iki, nekoki umat-umatku do ngati-ati sing do tentrem mergo sedina meneh bakal tamu agung ahli swarga. Terus akhirnya sing tamu-tamu ki do heran. Tamu agung ki sapa ya? Terus among tamu do ngedek kabeh. Do ngadeg. Kan Kanjeng Nabi ngono do ngadeg kabeh. Ayo do ngadeg. Ngadeg. Kuwi Kanjeng Nabi ngono dadi nek tamu agung iki Kanjeng Nabi berdiri. Sapa to sing ahli swarga sedina meneh? Lah kan yo tamu agung Pak Lurah kuwi. Iki terus do salaman kabeh terus lanjutke meneh. Pokoke slow mawon pengajian kalih kula. Pak Lurah Potronayan Nogosari. Kalih Pak Turah. Keongan, monggo Pak Lurah. Kula Bintara Pak Lurah. Lah ngono nek ora ditekoki aku yo lara-lara. Aku yo tau njagoke lurah ning bosok Pak. Dadi. Coro-coro rasah kenalan. Dadi ngeten Pak Lurah sugeng rawuh sekecaken. Dados setunggalipun praswagati saking Imam Ghazali takok, anu Kanjeng Nabi takok. Lah napa sing ahli swarga niki to Rasulullah? Dudu sing ahli swarga kuwi sing nomor 3 ki wonge ora duwe apa-apa, ora duwe pangkat. Lah amalane apa? Amalan iki nek aku iku siji. Nek tanggaku seneng, tanggaku sugih ora melu serik. Kuwi titikane ahli swarga. Dadi nek wong sukses ngoten ki seneng titikane ahli swarga. Angel lho ngoten. Wong kancane mbangun omahe gembrebek awake ngono ki. Ora melakne Mas Pak Parman sekalian Ibu niku ya piye loyal. Nyatanipun Pak Lurah kekalihipun nggih rawuh coba. Hebat. Udut Parman. Gur kari sitok. Elok kejahatan. Digawe iki ya nganggo rokok, teman. Dadi pake kan senengane Samsu kok kaya ngene iki apa? Arep loro ing gur jarum super. Dadi ora wibawa kowe ya. Lah niki. Mula tak suwun kane banget. Lha wong ki senenge dhewe-dhewe. Enek wong ki seneng ngaji terus ki enek. Wong seneng campur sari terus ya enek. Termasuk daharan. Mbok dikek ana apa nek ora seneng ya apa? Seneng ki enek wong kok onde-onde. Nek dikeki liyane ya apa? Mergo kesenengan. Kaya kula niki nuwun sewu lho. Kok kula mboten kak ngelek-elek mboten. Kula ngeten iki mboten doyan. Ngeten lho. Saestu. Oh, rayap-rayap coro ini tak kalem.
Ya mbok dol kowe iki. Ha iki. Mul iki geger kowe arep. Ngurmate nek wong melarat ki ngono kuwi dadi ora gablek mulane ya. Elok tenan. Kanca-kanca saestu Pak. Dadi kula ning kalih rencang-rencang tenang. Kaya dene Sekar Langit ki nek pengajian di mana? Iki genah. Bisa diko kabeh. Mangne gur loro ora doyan iki aja cari. Ngene cah kanca-kanca, wong ki nek wis arep cedhaki sains logo. Nguwai-wai. Teng jliteng piye bapakmu kuwi. Ha iya to. Hah. Pancen kepara saestu mula donya ki enek wong seneng karo wong ora. Lho iki tatarane. Kados dene wong enek perang tok. Ora seneng ki enek ora seneng. Digaya apik ora seneng. Pengajian iki digawe elok enek ora seneng, ora seneng. Digoleki kiai sing hebat sisan to. Internasional. Nek wong ora seneng tetep ora seneng. Tapi balik mbok elek kaya ngapa? Nek seneng dadi ati, dadi mantep, dadi ngelmune. Enek wong perang. Iki lho Pak perange. Coba. Iso ora toan. Donya eneke ngoten niku. Eneke wong seneng karo ora seneng. Kuwi donya. Mula aja seneng elek-elek wong liya, metana nonton eleke dhewe. Pun ajeng adan alhamdulillah. Wis jam 3 kurang 5. Ha niki lho. Ya terus
Sakniki pripun nek do kepen Gustal awake dhewe iki mung napa tembang sluku bathok sluku urip ki ora donya tok. Dadi urip agar kepanjangan iki lagi masa pertengahan. Awake dhewe urip ana alam roh nek cara bahasane wong Buddha alam kumbang alam kambang iki bahasa Sanskerta wong Buddha ngono. Apa niku alam kambang niku nek gawe wong Jawa tembange Mas Kumambang. Mergo ora mung enek alam kambang, mijil mergo wis metu saka gua garen ibu. Bayi niku angel ngopeni. Ora nggre wong iso. Bayi niku mula ning ndi-ndi dikanthi wong Jawa gawe tembang ki nanti. Suwese bayi iki diopeni dadi walagang, dadi canom, mau tembange tembang sinom. Lho. Lah, sinom suwening sinom terus ngerti jane canom kuwi terus seneng karo liyane. Jenenge tembang asmara mergo ndonone danane wis dikek kabeh ngrasa seneng gambuhke atine wong Jawa gawe tembang gambuh. Lah gane digambuhke masuk pelayan rumah tangga ngerti manise wong omah-omah asmara ndana dandang gula didandang mergo enek rasane manis. Dadi omah-omah niku nuwun sewu manis lan orane gumantung sing mate awake dhewe-dhewe. Oh, mula wong wedok saling pengertian. Ten. Cah cilik-cilike ora penting. Engko ya arep dono driyah karo cah yatim piatu. Engko. Nek dikeki ngono ya. Nek ora dikeki ora sida. Lah, nek bareng ngoten ndas pundi? Akhirnya pun masuk dalam rumah tangga. Rumah tangga ben iso ning kula bener, Mbah. Mbah Pak Parman mau, bapak ini. Mbah Hatmo Barjo. Kowe iki sapa? Atmorejo. Iya. Kowe omongmu ora cetha lah siungmu gedawan. Niki lho, dadi Dono Driya jenenge Durma Derma kanthi wong Jawa gawe tembang jenenge tembang Durma. Semakin lama wong omah-omah ki terus duweni rasa ora seneng, ora usah digoleki samsu. Ora usah. Isin aku. Ning ya rene mbahmu kuwi tukang parkir ora njaluk samsu. Kene. Ha wis entuk 5 bungkus. Entukku ya gur iki kok ora wuru kok. Nggih baju. Nah, engko lurah ngono ya sitok-sitok. Akhiripun mungkur pangkur tembangi. Nek wis mungkur samuka wis barang nuwun sewu wis ora seneng. Akhiripun megate awake dhewe dipegatke kesenengan jenenge megatruh gawe tembangi megatuh. Nek wis pegate roh ora kok dienggo punden-punden ora diaji-aji, diluangke dipocong tembange pucung. Nek wis dipocong ora kok dienggo sembahan ora, terus dikebokke nek ngerong ana wirang-rong. Disen-isen nek ngerong wong kira duwe amal. Mula niki njejeke iman mukhlisin lahuddin iman ora dicampuri apa-apa. Kayune Purwasa ora dikon pangkat. Ora kok wis tok bae. Yo, sitok. Yo. Pangira jagat dodong ben kinarya membe. Kekno rokoke. Unine ben apik. Engko pakmu. Wah, iki gali bojomu Ji. Hangat. Kembang lintang saloka langit wasana lan tengsu kasirat pun lan
udan punjak angkoso bongkah pratiwi oyote bayu bojro ana tangis layong tangis sewa mati sumelak harga isih iblat mangkono pertandani mancing-mancing kang gara-gara rikata ragil kuning ngupati mendraning sang panji ingkang mimba dadi wong tani sang Byayu Srukasmaran ingon nindang Datana wos namara sang panji si ente kanami ngarang jalan dindan pisan tapi kuning ngerti datan ngerti mulane yondang si ampet kang lagi Purwani sasmita para kadang pemuda ingkang badhe ngedalaken sega sinareng repat Ponokawan miyos Banyumasan Terus bangunan
putune Mbah Semar. Falsafe Semar lugot Samir cancut tali wondo awake dhewe rumangsa digateke uripe karo pangeran sing kebak pengati-ati dikencengi badha aja dikendoni. Semar lugot Samir awis setengah umur sing kebak pengati-atine ben tentrem. Semar yen mesem tan samar. Semar kendel mergo Semar tansah gunake cape gunung menika muluk dadi kendel menika Semar. Tak tung tak dundang. Iki digonta-ganti ya apik. Sing ngedram ngoten lek. Apik. Niki sinten niki? Sip. Pak sapa? Pak Otot. Mas Warno iki to. Lah iya. Negosari to. Ngerti aku. Demen bar mayang kok. Ning demben bisa. Kok suluk lho dalang-dalang. Dari kon suluk latok penak. Ngono kok. Nah, kok. Lah, duwe anak sitok ditirakati diriadoi noloi gareng nalah khairon. Gareng ki duweni awak cilik. Mergo gareng ki kebak penyakit. Penyakit apa gareng? Lara asmara. Diceluk. Nah, anu lurahe keyongan iki lho. Kan senengan iki. Ayo. Nggih monggo Pak Lurah Keyong. Iki nek ora Pak Lurah Keyongan. Mangga Pak Lurah. Pak Lurah. Monggo Pak Keong. Mangga Pak Keong. Wes nek tekan. Ngono Pak. Nah, iki. Nah, liyo. Yo. Monggo, Pak. Aku ki ora disalami keloro-loro. Oh, engko. Terus Nggih. nggih nyuwun ngapunten niki nderek ngregengaken niki. Nggih, Pak Lurah. Lara asmara, Pak Lurah. Jumeneng, Pak. Jumeneng Pak Lurah kali Mbak Tia. Ayo Mbak Tia, gandani. Monggo Pak Keong.
Muga-muga kuti tansah amarena dadi srana usada lara asmara. Tebih nggih Pak, daleme Mas Parman. Tebih Saking Nogosari dugi wonten mriki. iki wau. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih. Iki ngopo? Oh ya ora apa-apa iki kanca. Aduh. Sonmu. Sone Agus iki. Dimasukin ya, Pak? Nggih. Aku ngateni margo eling kaya janji-janjimu. Kapan aku bisa nandani roh asmara. Sampun matur sembah nuwun. Nuwun. Mboten sah repot-repot, Pak. Mboten. Ajeng lenggah sekedap. Napa Pak Bintoro iki? Kok ingok-ingok lho? Ora. Matur sembah nuwun. Aku ngerti berarti. Ini kita sepadang. Oh ngetat. Terus padang. Waduh sing tak deki sapa neh ben entuk 100. Lah engko sapa lah nih? Sik lurah ngendi? Randusari. Kayak Loman ya. Loman ya. Loman maksudnya. Iya. Monggo Pak, Potronayan. Lurah nek gore RT dipangan apane? Ora. Aku RT ora itu apa-apa aku. Nek RT kon njago RT, dipilih wong ora njagokke. Bareng lurah, blas ra nek sing milih. Soro tenan. Dhisik aku sugih Pak Lurah. 500 juta, setengah M. Tanggung jawabke lurah. Bosok. Ora nek sing milih diapis coro-coro kuwi kok. Wis 10 juta ora mesti nggo kampanye, nggo mendem to. Waduh, ketularan Kembang Sari aku. Lah niki, mula Petruk Patruk ini nuwun sewu, jenenge Petruk iki ya gedhe dhuwur mergo ayem, soalnya bojone semeteng. Dadi ayem. Wis wancine bojone Nyidam Sari. Nah, mula Pak Lurah Potronayan karo Niken. Saya gedhe weteng munduk. Monggo Pak Lurah. Yo. Monggo Pak Potro. Turuk turuk. Mboten kudu ngidam sari. Monggo. Jalur gunung ukuran pundar pinolong. Monggo Pak. Mriki lho Pak. Napa? Mbok nggih jumeneng Pak. Lah wong aku linggih karo ngadeg padha. Oh iki men jumeneng ta? Heeh, wis ngadeg. Nggih, Pak Ngadeg Lurah. ora krasa to. Nggih. Nderek ngaturaken pambagyan. Mugi kunjuk dumateng keluarga Mas. kadang kula sepuh Mas Parman. Parman, Dateng Mbak Giarni. Mbak Giarni. Pundi? Niki lho Oh, Mbak tulisannya. Bu Giarni. Mbak Giarni. Wih, selamat atas Kelahiran kelahiran putra yang ketiga Mbak Oke. Septi Novian. Novianti. Semoga jadi anak yang solehah, Amin. bisa bangun miturut terhadap Oke. orang tua. Amin. Gandengan iki mboten nampi-nampi Pak, nggih mangke nyekel-nyekeli anake mboten napa-napa. Oh, Nggih. ora. Nggih. Nggih. Kok kowe kok yo ngerti-ngerti. Lah adoh-adoh ki nek gur nyumbang tok lho ya. Aku Gur kan enek ndek tok kok. iki. Halo. Seneng Oh, kowe nek kula nek mangke ndi. Syukur wis. Mengke kula mboten nyuwun sawiran kaya Pak Keong mboten kula. HP-ne mawon tinggal mriki nggih. Yong, HP-mu kon ninggal kene malan Yong. Ngerti Napa akan niki? apa? Pak Derek, Ustad. Duet derek jenengan. Pak Lurah. Nggih. Mbok menawi kalih Ki Otot pindah menika. Nggih, nggih Mas Otot minggah mriki, nggih dimetarami. Seraing otot, biar warisan
biasane MC-ne jenengan. Betul. Nggih, leres. Lah sakniki gandeng wonten mriki MC-ne kula. Kula ki rada anu lho. Rada mak pure ngoten sithik-sithik rada enten Lenten apa? Mas Parman ra nampa sumbangan niku aku rada ayem. Alhamdulillah ada. ada. Ayam piye to, Pak? Sepisan. Tenan SMS. Mas Parman kuwi ndek wingi sore. Tak SMS kanca-kanca main urung. Nggih. Tak kon ngisi nggone sedulure Pak Potro. Pak Potro. Dibalesi urung Den. Lah kok kagungan kersa ya kendel wae. Juragane syuting ngampiri aku, ayo timbangane ning omah mung main PS. Tak jak nganti teko Mojosongo ki aku ora ngerti nek nggone Den Bagus sing ngarsa Parman kuwi duwe gawe. Ya ora ana alane sak elek-eleke wong kuwi yen piguna tumrap wong liya. Melu ndongake Mas Parman karo Mbak Yugiarni, muga-muga anak anggere Septi Novianti dadi putri sing solekah. Amin. Ora kaya bapake. Maksudnya lah bapake pripun? Ya maksudnya kabeh-kabeh iki ngungkuli bapake. Sing penting tekone sing elek, aja melu-melu bapake. Oh, ngaten. Nggih, Pak Otot. Iya Kang Mul. Ning ya ganteng kok Mas Parman iki lendi to aku menggokno tak sawangke ora eneng sing wayang bentuke kaya Mas Parman iki bareng nganggo anu apa jenenge pecis ireng ki malah kaya ngungkuli Pak Haji Bintoro. Pangling lho aku. Pangling saestu. Pangling kan. Ngungkuli Pak Mudin sih. Ah iya, tak kira nek Mudin anyaran. Kengko ngeten Pak dikompake kono Gosari karo ngemplak. Nggih. Kompak nek jenengan 100 aku ya gur 100 lho. Tenan lho. Matuk, nggih. Pisan-pisan ki Nggih. MC ki nyawer ora gur njuk saweran. Ala ora kuwatir aku. Ora. Tadi maceng, Pak. Mriki to, Pak. Monggo. Dicaosi napa niki kangge bujung Iki pedang. nyuwun nyidam sari. Kali Bawa mawon. dungane muga-muga rahayu. Ngeten Pak. Nggih. Sing dhuwur jenengan cendhek kula. Mboten kula tak ten mriki mawon. Maksude bawane nadane sing inggil panjenengan sing cendhek kula. Nggih. Kula tak ajar mawon. Allahu Akbar Allah. Pun ajeng adan. Mpun adan nggih. Pun meh. Monggo semene sewetawis. Dereng kok. Dereng. Dereng. Ayo Pak Lurah. Tenang wae pokoke dungane selamat terus ndonga panjenengan nyidam sari. Monggo. Monggo Pak Lurah. Dhuwur niki. Nano. Ngeten Pak. Monggo. Dhuwur niki. Mungkin cendhek kula. Aku ki lali suwe ra manggung ngoten niki. Soalnya iki drone dhuwur nganti akeh laline iki lho. Mula to kok tiyan niku Pak Bintoro menawi badhe nyambut damel tengetan. Niku kok nek melu Sekar Langit ki trimo bareng alat. Lah sebabe napa? Lah tibake medane ya pancen mengkhawatirkan kanggone wanita. Nggih, Panjen. Nggih. Duh wong ayu. Duh wong ayu. Hai orang yang cantik. Pepujane ngeti. Pujaan hati. Padha mawon Pak niku. Kaya ngene wong nandang asmara. Beginilah orang yang sedang jatuh cinta. Aku lek ngartekke kapan? Lah niki tesih dhuwur kok, Pak. Tesih inggil niki. Aku tak ngartekke genti. Niki tesih dhuwur lho. Konsekuensi ning ajeng nek dhuwur jenengan cendhek kula. Lah aku cendhek ae. Rabbi habli minas solihah, Rabbi habli miladun katuriyatan. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa min dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Aku ambeke dongane ndonga kubur. Wabarakatuh. Monggo. Monggo langsung. Monggo. Duh dewa Jawata kong. Wahai Tuhan yang Maha Esa. Nggih, nggih mlebu. Welas somring wak mami. Kasihanilah daku. Dijangkepi Pak dari godaan setan yang terkutuk. Berawani. Masa kon udeng Pak Lurah godaan setan terkutuk. Iya. Mangga.
Besok kapan ketekan jejer lan wong meteng. Ora matuk. Sik ra matuk. Tibane. Cakepane ra pas. Nah nggih. Sing bener pripun? Wong ayu. Ayu wae nek ora usah meteng pripun? Betul. Besok kapan ketekan jejer lan wong ayu pindho mimi Umpama sira umpama nira nahkoda tanpa prau sasat sarah ing Jaladri ngidam sari as lagune keremenane panjenengan wae. Nggih. Le panjenengan wis hafal. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda Bebasan wanci panglo tanpa obor beteng dedet kang rinoso apa pancene wis beda dek biyen apa saiki ne apa Sliramu salin slongo nek biyen tresno saiki dak siyo bagus aja bingung tumlawong satemah ajetung kaya wong kelangan petung delek-delek wekasane urung tak suwun nerang sliramu mbok aja lali janji prasetyaku tresnaku kang satu tetap tulus regani jiwaku. Sampun, Pak. Ya, Mohon aku nggih, linggih Pak. kene yuk. Nggih. Lah Pak ototmu nyandi.